Duh Gusti, mugi kepareng kula matur ngaturaken puja-puji mring wanodya Jawi, kawuryan endahing rupa, luhuring budi, mila pantes sinubya-subya ing pundi-pundi. Pasuryanipun nggambaraken tentreming ati, larap-larap netra nendahaken wijilaning wicara. Guyu arum kados sekar mlati, mranani sinten kemawon ingkang mirsa. Tata krama ingkang tumanem jroning diri, andhap asor prasaja nanging agung. Ngugemi paugraning tata susila Jawi, dados tulada mring putra-putri sakurun. Lumbaning asta trapsila ing solah bawah, setya tuhu mring garwa lan kulawarga. Nyengkuyung jejibahan nresnani sasama. Wanodya Jawi punika mustikaning bangsa